taruh helikopter dhuwur omah kae, nek iso ya dilap-lapi, dipanas-panasi ya, Mbok, aku ndak macet. Apa tinggal belanja kebutuhan sehari-hari iki lho, Mbok, jare wingi tek kabeh. Kira? Ya iki Mama lagi jalan-jalan kok tak mampir. Belanja nang Miro ta. Oke, Mama. Blonjo cah enam kaya lalan. Halo, aku lagi neng kota iki, neng Mirota kampus. Ini blonjo ya nang Mirota. Ya Mbak, siap. Di mantan gue ya belajar neng ini dik, kegelingan karena apa pora. Siapa ya Mas? Nak mantanmu nak kosok lali. Kenal aku. Apa mas? Mbak tuku gincu sing warna ireng, tunggu alis. Anda kembali lagi ke channel Ucup Kladen, channel paling menarik di dunia, berfaedah, bermanfaat, paling bahagia. Salam kopi reng, rasa sepaneng. Subscribe, cus. Salah ya, kelingan karo aku. Nek kelingan karo aku tak teko gincu. Tak apa-apa, Mas. Tapi lu asli mantanmu. Mantan saya gendi. Alah ketemu nang pinggir kali ke lo. Kali ini kamu kain. Oh. Alah ora kelingan, nek kelingan tak ragati skincare-mu, gincumu. Wow. Kelingan tenan kowe. Ora Mas, saestu ora kelingan. Mosok pacaran iso dedangan ki lo. Eh dedangan ki lo. Ora kelingan. Ora ya Mas. Kan jenenge mantan ki wis tak lalekke Mas. Aku dilalekke. Sopo ngerti iso reoninan. Nikah cinta, beritanya tiada akhir. Ah.
titipane. Ayo kene kok dikongkon nesu. Mbok yo lele kelas. Ora nesu yo, Mbok. Aku ikhlas yo, Mbok. Tapi dina iki nasibku lagi tragis tenan. Nah yo kene. Aku mungkin ketemu mantan, Mbok. Gek dhek ora kenal aku, etok-etok lali. Ya wis to Lele, sabar. Le wis ki ya wis. Iki nangis ki ngopo ya Le? Le sabar ae ya Le. Nah piye menah? Rasikone dadi wong elek. Gampang sayang, gampang nyaman, gampang loro ati.